Jaomongan lho, Gong. Jaomongan aku tak udut sik. Ya. Antasena kecil. Iya. Ora usah sumbar sik to sing dadi nyatane sik. Ora usah kuwatir, santai wae pokoke atimu digawe tentrem omongan sing apik nek kono ora iso jak omongan sing apik-apik langsung aku tok jawe lah sikate saka kene. Ya. Ngomong apa Bagong? Takoke kok. Aja bloko lho. Ya. Tak omong kene arep ndupak ndoro sing Tak keprok watu ndasmu lho Tru. Engko nek wis gelut wae. Oh iya. Mboten ngomong napa-napa. Ndoro sing ora aturke bekti nggih, Den. Ya tak tampa Tru, pangestuku tampan ngono ya. Nggih, sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Ora wong mriki ajeng napa? Kowe tak takoni jujur karo aku ya Tru, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya. Nun, kowe wani karo Siwa Mandura. Lho nggih. Nganti Siwa Mandura anake sayembara perang. Bener apa ora? Leres. Kowe arep ngleboni sayembara perang terus kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Nek ngono bener ngendikane Siwa Mandura. Kene ulungno tanganmu tak bondoh, tanganmu tak krincung sikilmu Petruk kowe abdi sing ora manut karo pernataning negara Ngamarta. Manut tak lebokke Pakunjaran. Lho, kula ajeng lebokke Pakunjaran. Yo. Ora mung kowe, ning kowe sak bagonge tak lebokke Pakunjaran. Gong, ayo Gong. Gong, Sik, wetengku lara Tru. loro kenapa? Mbok iki kok mak cenut ngono. Aduh tekan kula ngati Tru. Lah terus piye? Ngaso sik nganu tak ngaso dijak omongan ya. Ya. Tak ngaso sik engko nek mari tak sikate. Oh iya, pirang dina? Emang sedhela kok. Oh iya. Tak olesane minyak solar. Gampang kok sudah. Bagong menapa kowe? Mboten ngerti. Lara weteng. Ora weteng kok dadakan ora mangan apa-apa kok lara weteng. Enggak niki anak kula niku seneng dadakan. Nun sewu, Den. Nek sampean arep mbondo kula, monggo, kula ora apa-apa. Ning nun sewu. Panjenengan nampa lapurane Sinuwun Mandura, ning kudune sampean niku nek kepengin adil ya nampa pelapurane Petruk. Kedadiane kaya ngapa? Kok nganti Petruk nganti geger karo Sinuwun Mandura. Lah kedadiane piye? Sampeyan purun nampi, aku gelem nampa. Alhamdulillah. Ning ngoten kula tak jujur karo sampeyan. Kula wani Sinuwun Prabu Mandura niku mboten kok perkara kula niku wani, ning kula mbelani karo bapak. Bapak utusan karo Petruk karo Bagong teng negara Ngamarta. Kon nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada sareng kalian Pandhawa 5. Ning saderenge kula sowan Sinuwun Ndarawati wis rawuh Sinuwun Ndarawati kepengin nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling praja negari Ndarawati sing ketaman Pegebluk. Bagong sing ngomong dudu kula. Pegebluk niku tibane kudu teng papan sing pancen wis ora iso dielikake dening sing gawe jagat. Niku mesti Gusti paring bebendu tumraping papan niku. Ning kok Ndarawati negara sing ditunggoni Sang Hyang Bathara Wisnu kok taman Pegebluk niku apike diteliti dhisik. Angka loro, ya ta nek nganti Sinuwun Ndarawati niku Sinuwun Ndarawati sing saestu nek palsu. Monggo Pandhawa wis kebacut kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Monggo Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada menika Pandhawa bakal apes jurite ora duwe kekuatan. Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong karo Bagong menungsa ora tatanan dapure kaya ngono ngino karo Yai Prabu Ndarawati. Ngoten niku persis. Terus kula ya omong kula ora ngino, kula niku ming Bagong niku ming jlentrehke terus dasare omongane Bagong niku bener. Petruk, bali yo. Lah kula bali kan ngopo? Kandha karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat kon ngilo karo cengele. Semar ki kere karo bangun pura kencana ki sing nggo ragat apa? Gablek apa? Ngono kuwi persis. Terus kula muntap. Lah bapak kula niku lho, bapak kula Semar niku nek DC karo wong kula niku muntap, asli kula ora gawe-gawe. Aja kok DC karo wong, bapak kula niku mlaku jegoke kirik-kirike tak beleh. Niku saking tresna kula karo bapak. Bapak deneke kaya ngono kula nesu. Ayo saniki sampeyan ana wis geger ngoten nika, ora usah kula critake sing ado-ado. Terus dheweke sayembara sapa sing cilik gedene sing ngulur kadidane Baladewa. Menang bayang pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Petruk ditantang. Oke, medal Jawi. Bareng metu njaba. Dadi kowe lewani karo Siwa Mandura ki belani bapakmu. Heeh. Anu iya. Anu nggih.
nek ngono tak pikir-pikir tak pitung-pitung bener kowe mbangane Siwa Mandura, Truk. Ah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Mari. Ngentut matus. Langsung aman wetengku. Ya syukur. Alhamdulillah Ndara Antasena gelem nampa kok. Wah, ya syukur. Nggih, didupak saiki kok aja wis. Gayamu warang wis kabeh wis rampung kok lagi omong senengane ra. Ning kowe aja seneng-seneng, Truk. Sebabe sing goleki kowe ora mung aku, nek aku wis ora jak rembugan. Sing goleki kowe Kakang Harukaca. Lho, Ndara Harukaca? Ya. Nek kae mesti ora iso jak rembugan, kowe mesti diajar. Waduh, mati aku. duh kok migren ya aku, Truk. Kok ngono pecandase ngono. Wah, anggere ana masalah kok migren wetenge lara, ndi sing boyoke kumat, ndi sing kencing batu. Leman. Senengane. Nek tentrem waras nek ana masalah gering menungso apa? Sehat ora? Sehat. Wis ora arep lara. Ah ngono, apa kowe dihadapi wong loro? Lah terus kula pripun? Kowe tak jaluk aja wani karo Kakang Harukaca ya Truk, menggono lemu dadi abdi. Lah nek kula niku diajar napa kula ora arep bales? Kowe aja kuwatir. Nek kowe diajar tak belani. Carane nek kowe loro tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Nganggo sungutku iki. Iki tak peres. Iso nggo nambani wong loro uripke wong mati. Anu wae, Truk, kon netel wae. Mangane wirawiri, iki tok buntel plastik tok gawa malah kowe digdaya. Pripun ditetel mawon bumbule atos sapa sing aku netel? Niki. Ora aku mengiguh kok. Aku menganu kok jenenge inisiatif kok ora arep kon netel apa Truk senengane ora. Lah nggih derek mawon. Ya ngono ya. Nggih, ning aja males nek diapa-apake. Nggih, manut wis pokoke totoh raga tak totohke. Wis ngono wae. Nggih, lah sampeyan aja tak pundi? Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan nek ambles bumi kula nyeluk pripun? Selak motor. Sampeyan ra jedul. Bagon kok ngejub bumi ping 3. Aku metu. Gong, Ngejub bumi ping 3 Ndara Antasena metu. Nek aku bahaya. Oke. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis. Kanthi ya jer Basuki muga-muga slamet. Nggih. Ono apa Bagong? Anu mung jajal kok. Wedan. Engko nek ora metu, Truk. Ha iya. Pas digejluk ping 3 ora metu, ha ta? Gelo. Ha iya. Iya ta? Kadang-kala ya seorang nganti ping 3 wis metu. Ha iya. Kowe. Ngene kok notok iki ora. Wis, Ndara Harukaca tekan kene aja dilawan, ning pokoke ade gawe cara piye Ndara Harukaca wedi karo awake dhewe. Nek dheweke ngantemi awake dhewe, Ndara Antasena dundang kok. Oke, wis rasa kuwatir wis entuk beteng. Entuk sing ngayomi rasane kaya wis pading kae, Truk. Ha iya. Truk. Nun. Harukaca. Nggih. Mudar iki, Truk. Santai wae, santai. Santai piye? Iki cilakane nek sing dipotol ndase aku. Sing gedruk lemah sapa? Ayo aku no. Kowe dipotol sik. Aku arep gedruk lemah potol Ndara Harukaca ora ana sing gedruk lemah. Kowe karo aku almarhum. Wah, sapa didogong kuwi pikiran iki sing aman-aman wae to. Aman-aman wong aku ki ngenae penemu aman-aman. Gitu. Non. Ono Bendoro teko malah omongan karo adine. Ini ngapunten Bagong kok sing marahi. Ngapa? Kurang marahi apa-apa. Wigatosipun napa Ndara rawuh mriki? Modal sirahmu. Menengo. Motol ora. Modal po macuk. Anten apa, Den? Pedro. Ora takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Oh nggih. Ning lek kula wantun niku perkarane ora usah dadak matur akeh-akeh. Cetha kowe wani karo Siwa Mandura. Pedro. Aku ora sudi duwe abdi sing wani karo Bendoro. Aku ora sudi duwe abdi sing orek-orek marang pasur yaning Bendoro. Ing ora bakal ilang selawase urip.
kowe nyamah asmaning Prabu Mandura. Padha karo kowe mirang-mirangke Gatotkaca tinimbang aku duwe abdi sing wawa tekane kaya kowe. Mabana ketok pancat pundhamu tak jebol dasmu. Untapke nyawamu marang kayuwanganing Bathara Yama Dipati. Mak teratap kula Den. Bareng sampeyan ngendika Petruk, mapano tak pancat pundhamu tak potol ndasmu. Mbok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku sing enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang mateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Ming ngantri modar. Neng mbok yo omongane ora kaya ngono kuwi sing apik. Ngopo to nek apik iki? Satriya weton kayangan putrane Ndara Werkudara kok omongane sak penake dhewe ora. Nek krungu piye akeh didomestani. Gatotkaca ki lan ditata krama, Gatotkaca ki lan diunggah-ungguh. Biyen dek cilik dimong karo Petruk, didulang karo Petruk, ditutuk karo Petruk bareng gedhe. Ngunekke Petruk ndase arep dipotol. Sapa sing isih? Malah ngunek-unekke karo aku. Ngunek-unekke mawon, kula ngunek-unekke sampean niku pun bener wong kula sing ngomong sampean. Sampean niku sing ngomong kula. Mulane sampean ora bener kula wajib ngunek-unekke sampean. Ati kaya ngono awas sampean. Ora ati kula Den. Kula iki wong tuwa. Lha nek omane ndi anak bojo, monggo kula ya wis peputu. Madang Putra. Brek. Iki sampeyan ae dhewe. Nek mateni mang pateni boten apa-apa. Nek rasa ngucap sing arake ati. Gatotkaca. Ora krasa aku bareng gedhe kok watakmu kaya ngene. Kowe satriyane negara Ngamarta ning ora iso gagas. Apa sing diomongke Prabu Baladewa ki bener apa luput? Ora mbok teliti dhisik. Terus ujug-ujug sampe ajeng mateni Petruk. Yo nek Petruk niku salah, nek bener. Iki kula lara tenan dari aku. Wong kula dirajang-rajang nganggo tombak dada kula. Niku makaruan nek ngrasake ning bareng ning disuarani kaya ngono perih ning ati perih. Banget sampeyan mbok kelingan biyen jaman dijedi niku sing ngetutke sapa? Sampeyan dicemplokke teng kawah kula niki mloya-mlayu teng pinggir kawah nganti sarung kula kobong. Seprene jari arep ngijoli cap gajah duduk. Tak enteni sing teko mencap tikus duduk. Apa wangon ya ngono kuwi apa nepati janji. Ora ati. Mun mang pateni kula. Mang pateni. Ayo iki tangane gek go motol. Aja meneng wae. Kula wis ikhlas mati saka tangane Ndara Gatotkaca. Kula ikhlas mati saka tangane bendara kula sing kula tresnani, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Pun gek mang pateni ning mang titeni. Sukma kula ucul saka raga ditampani teng swarga. Mesti ditakoni karo simbah sampeyan. Simbahku sapa? Mbah Mul. Ya Ndara Pandu. Ndara Pandu Dewanata. Ya kok. Kowe ngapa nangis? Aku arep kelangan kowe, Tru. Genah utangku ra kesaur. Banget tenan. Wawateni sapa kula ucul saka raga tekan swarga takoni Ndara Pandu. Lho Petruk wis mati. Nggih, pun entek batrene. Ora dices mboten wonten cop-copan. Sapa sing mateni Petruk? Putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Atmajane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Lah kowe salah apa? Kula mboten salah, mboten luput. Prabu Pandu mudhun saka swarga goleki sampeyan.
ora nrimake pakartine sampean. Bapakmu wae karo aku rong tau ngunekke apa-apa. Rong tau ngunekke ndasmu. Nek ngeplak kulino. Nek kula dikeplak ora apa-apa mergo keplandur perkuturan niku ana hargane. Sak keplakan mesti 150. Mulane ora dikeplak kula meniku mesti nyoroke sirah kula takon ngeplak. Lha nduk sampean. Anak Ndara Werkudara kok arep motol sirahe. Terus? Kita ora berhasil. Ayo mlayu wae. Meneng wae rasa cerewet dulang sandal cangkemmu wae. Wis santai wae kok. Aku wis melu nangis lu terus. Terus aku arep kelangan kowe terus. Ikhlasno, Gong. Ikhlasno. Aku tak mati dipateni Ndara Gatotkaca, Gong. Wis ora usah wedi. Ikhlasno. Aku titip bojoku. Karo titip anak-anakku sing isih cilik loro kae. Nek takon bapane wis ora ana. Bapane mati dipateni Ndara Gatotkaca. Nek aku anakku takon Ndara Gatotkaca ki sing ngendi? Tuduhno ya, Gong. Aku mati ora rasane. Nek nganti aku mati, anakku sesuk loro cacahe takon. Wis minggat wong e. Wis. Kok malah lungane kok ora aku madhep rono ya kok. Ndara Gatotkaca ki ora welas karo kowe. Welas karo anakmu. Ngomong anakku sing cilik-cilik, anakmu sing cilik sing endi to? Wis gedhe kabeh to? Heeh. Anakmu anake cilik loro. Anak terpelu kok. Omah kene. Udus kowe. Mangkel aku. Aku ki mau nek muni takon anak sing ngendi? Ana Ndara Gatotkaca iso ora lunga lho. Ha iya. Untung kowe meneng wae. Kowe nangis bareng. Aku ya melas ya terus nek kowe mati. Ha iya. Wis beres pokoke. Kari siji. Sapa? Ndara Antarja. Antarja? Tandangi ya kok. Kowe bae. Aku ngopo? Aku kan ning pangombyong. Pangombyong. Aku wis ngalahke loro, sing siji kowe. Oke? Ayo. Salim. Yuk. Ayo to. Mengalahke Ndara Antarja kok. Ndara Antarja ya ampuh. Ampuh kae nek mungsuh kowe mesti kowe iki ora kurang akal. Wis ngono wae. Aku tak ngasuh. Duh, ngrekoso iki. Menak Antarja teko tenan. Bagong, non, Petruk ndi? Mboten nonton. Blis. Yes. Penjuto. Truk. Ya melu tengok-tengok nang kono ya. Moh. Ya ditandangi dhewe. Kancane ya, Truk. Ora apa-apa, anggere kowe wani kok kono iki kaya aku mau lho. Aku ora duwe aji-aji apa-apa. Ora duwe kekuatan apa-apa tak waneni kok kowe iki jiri ora. Pokoke anggere tetek wani carane piye carane pokoke ditokke. Oke. Wis kono dinteni kono. Ngaso terus nang nggon sing ya ndak awake ireng. Ya. Bagong. Nggih. Ndara Antarja. Iya. Kok dadakan rawuh jedul saking jero bumi goleki Petruk. Goleki Petruk. Petruk endi? Ya. Goleki Ndara Antarja. Wah keplak sirahmu lho kowe. Omong nek Petruk ora ana. Omong nek Petruk ora ana. Engko ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Nuwun sewu Petruk mboten wonten. Kowe mbudheki Antarja. Kowe bar omongan karo Petruk aku krungu. Wah. Truk, krungu e. Goblok banget. Nah, Truk.
Ora. Kuwi omone kae mau nek iso alasan liya to, nika wau radio ngono. Wah, Nding. Saman krungu napa? Kaya momongan ro Petruk. Kula momongan ro penyiar radio. Nika sanes Petruk. Petruk nendi? Petruk pun Bali. Kowe ngapusi karo aku. Kula tak takon karo sampean. Sampean golek Petruk ajeng napa? Petruk arep tak rangket, gedene Petruk arep tak pidono. Ulungno Petruk. Tinimbang kowe sing tak ajar. Lho. Kok njur ngembet tekan aku iki piye iki? Aku arep tak ajar salah apa ya, Jo? Lho. Kok Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo ora gelem. Kok ngundang Antarno ya? Kowe nderodo kok ana Antare. Wah, edan ngomongan karo wong edan. Aku ya omongan karo wong waras. Petruk endi? Petruk ora ana domonge. Petruk ora ana, yen ngono kowe gantine kowe tak cekel. Weh lah, carane sapi jagalan dhisik Antarja. Nek wis tok jagal, aku arep tok bleh sakaremu, arep tok kapak-kapake sakaremu. Wani karo Antarja. Apamu sing tak wedeni? Wilah dalah. Lagi iki Bagong kok duwe kekendelan sing kliwat. Lho, nyepelekake kowe rumangsane pajake. Bagong wis kondang kendel tak omongi, saya nek utang. Aku kendele kliwat tanpa nganggo petungan anakane pira sing penting dapat uang dulu. Aku dadi kowe kok nantang Petruk kantong bolong Petruk iki kakang kowe. Petruk iki masuk angin kowe tak tileki, tak keroki, tak blonyo minyak angin. Skincare. Ngarani kowe kleru kok mempeng. Kuwi lho. Fresh care. Wah, berarti sok tuku iki. Nek sisikmu nglothok tok blonyo Fresh karemu kowe. Ora guneman karo. Petruk kowe masuk angin tak tambani kok mati diame-ame. Seremu piye? Kowe ora meneke Petruk lakon tak katutke dosane. Oke, ora wedi aku karo kowe. Apa dianggep Bagong wong loro saudon telu saurupan. Antasena Gatut kacahe mundur mungsuh Bagong. Apa meneh mung kowe, Jojo. Gila keparat adikku Dimas Garukoco Dimas Antasena kalah karo kowe. Lho, seksine masyarakat sing padha mresane iki wedi kabeh aku. Ora ana sing wani kok iki sing tuwar nyoba karo kagedayane Bagong. Ngaja apa kowe tak ladeni legane ngatiku. Ora minggat kene marganing patimu. Jo. Kowe ngerti iki anak sapa? Iki anak Semar. Semar Sanghyang Ismaya. Semar ki yo menehi kadigdayan karo Bagong. Nyole kowe tak nehi kadigdayan. Ning kadigdayan iki aja tok gunakake nek kowe ora kepepet. Nek kowe ora kepepet wis ra ana dalan, aja tok gunakake. Nek pancen wis ra ana dalan kowe minggok gunakno. Mergo iki digo ngayomi karo uripmu. Sendika, Pak? Aku muni ngono. Terus langsung dimenehi aji-aji ngono. Aji-aji tau tak gunakake. Nalika aku nglamar bojoku. Karo wong maratuwane ra entuk, maratuwane tak tamani aji-aji sirna marga lari loro. Iki arep tak gunakake sik kedua kali kanggo kowe. Kanggo kowe wong Surja. Penyakit kowe, Arep tak gunakake kanggo kowe. Arep jajal apa piye? Sawangen epek-epeke Bagong. Sawangen. Iki nek nganti wis abang, nek kowe ora mandeg mesti disemprit polisi. Waduh, cakae nek omong ra tau iso serius e. Iki nek wis abang tak tamake Gunung Jugruk Segara Asad. Iki wis bola-bali tak nggo tak coba. Pepek-pepekku ki nek abang tak dumukke gunung we Jugruk. Tenan aku ora main-main. Mung tak dumukmu ngono wae Jugruk ngiwa Jugruk nengen ra karo-karoan. Asli kowe. Gunung apa wae wis. Aku ora main-main nek percaya iki. Tenan aku ora goro. Ana meng kowe pamer duwe pusaka aji-aji sing iso tamake Gunung Jugruk Segara Asad, ora mung sak gunung. Aku loro. Sak dumukan ki loro. Tenan aku ora main-main. Are nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Iki tak dumokke tang jajamu ora jemblong
ngalamun. Aja ngalamun, aja gagas aji jaya kawijayanku. Ning iki fakta, kenyataan. Hah? Anjajal iki. Jajal apa piye kowe nyembur sik, nyembur ngono. Upasmu tokno, nek nganti iso gawe mlonyo, awake Bagong meguru karo kowe. Ning nek tanganku iki tiba ning jajamu, ora amblong tekan mburi, sirna gangsire kena. Mergo layu aja dundang anak Semar sing ragil. Wela, meneng wae. Iki margane patimu keparat kowe. Piye, Gong? Meh ra sukses e. Aku ora sukses piye? Aku ya arek kaya apus-apus kaya kowe. Heeh. Aku tau dikaya Jajiro Semar. Iki tak nggo grayang gunung kowe jugruk. Wah. Lengkai kapan nih? Oh suwe kowe ora pas ra ono kowe. Kowe nglimpekke kowe kok kowe ndak meri. Aji-aji apa jenenge? Ora tanai ngerti. Rahasia iki. Oh iya apa, Gong? Wah. Asli aku ora goroh. Tenan. Wis ditauto jajal. Wis bola-balik. Ora ana mungsuhe wae tak nggo grayang tetepan asman. Cah nekat kok aku. Oh, terus tak iki nek nganti wernane abang tak dumukke dadamu jeblong tekan geger. Wah, elok. Terus Dorontorjo mlayu. Ngeleng ki apa, Tru? Bolongan cilik kok sedeng gede ya, Tru? ah iya mbok. Ngomong pasak gangsir lho. Elastis wae ya Ora ngerti aku. Ora ngerti perkara kuwi ora ngerti. tauyuane Patra Manmet aja. Engko nek glageben kaya jangkrik kae rasa duwe ora. Kuwi senengane wit Gong. Kae kok ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi e? Hae. Patih Mandura kae. Sapa? Udawa. Patih Mandura kok Udawa Wan. Prahuta. Wan. Arep tak tamani gununge. Ngawur ora. Dindani kene nek kira-kira arep ngajar arak dhewe, polo wong loro. Heeh, iya. Men tekan kene, Gong. Heeh. Weh, adalah lagi iki aku entuk dawuh saka Kanjeng Sinuwun Prabu ing Mandura kon nyekel wong kentir-kentir. Wiwit nampa dawuh wae ora iso ngampen guyu bareng weluh rupane Petro karo Bagong. Waduh, watos wetengku malah. Petro, nggih. Ndara Praguta. Wae Bagong ae. Ngecewe. Wong kok patih kok senengane guyu lho. Sarape ketawa wis kena kuwi. Mbok ya wis ben Bagong wis senengane. Wong karemane dhewe karemane guyu kok ya. Enten apa? Nduk, Nun. Aku didhawuhi dening Sunan Prabu Mandura. Kenapa? Nyekel kowe. Lah kula salah napa? Rasa takon salah ya cekel engkuk-engkuk. Wak dengkek cengelmu. Mudar. Oh, ambok nggih, nek iso. Nek ora iso nyekel Petro, kosok baline lho. Sampeyan sing kula engkuk-engkuk karo Bagong. Heeh. Risiri santai lho. Lho. Ngopo kuwi? Manuke engkuk-engkukan ngono kae. Ora, wis aku manuk engkuk-engkukan. Mang Cobi, wani ala using tak wedeni apamu? Oh, ora minggat lakon candhak dening aku. Sampeyan mungsuh petuk kewirangan, Ndara. Yeah. Ngopo to? Tak kira Praguta jengkul ngono.
Ayo Gong, ya wah. Oh. Lugu karepe dhewe. Waduh Petro kantong blose Nias Maranata Mandura Prabu Baladewa. Saya ngiyani Maranata Mandura Prabu Baladewa Petro. Kowe mbubarke lancur-lancur Pandhawa. Rata Mandura ora mikir gretel nenggala jeblok cacahmu. Wes. Ah. Aduh kesel kan. Walah ora ngerti siwun Mandura kok duka tenan. Petro kantong bolong raminggat saka negara Ngamarta gretel nenggala jeblok ketemu slonong. Nenggala gedhe banget metu. Murup sak obor pucuke. Iki nek ora mulih ning Karang Kadempel modar tenan aku. Aduh. Gong. Delok ngapura ya Lek. Aku lali nek ngejak kowe Gong. Monggo kowe nek mlaku pupumu mlicet. Apa meneh kon mlayu Gong, kowe mesti konangan Baladewa. Iki Bagong adine Petro nyunyuk nenggala. Modar kowe. Gong, ora mati. Kowe seneng ya nek aku modar. Aku iki takon kok, takon. Kowe iki sing ora ngematke karo kahananku. Perang dialem-alem kok bareng melayu kok aku ditinggal. Baladewa nesu. Wah iya aku ya weruh. Petro kantong bareng ora minggat saka negara Ngamarta gretel nenggala ndasmu. Kowe klepat melayu aku bingungi jajaki arep ndelik nanti iki. Terus nyengklak ojek aku. Ngojek? Walah mesa ora slamet, Tru. Tukang ojek montore Yamaha 75. Terus wah wis suarane mbrebeki wong sak desa mlakune ming 20. Mengrinding nganti diselip Baladewa. Untung ora konangan ya kok. Aku iki bejane nang kono kuwi upama ngerti aku ngojek Baladewa ngerti omah ya iki Bagong dadak ngojek barang modar sak tukange ojek. Ah iya. Loloi nenggala. Alhamdulillah selamat tekan kene aku terus. Iya syukur. Iya iki, ayo mulih saiki nyemelangi tenan. Nek ora mulih cilaka tenan. Nah aku nek mbangane mulih lu wong modar kok, Tru. Nah aku lho mergane ngene. Hitungane kowe nek wirang kuwi selawase urip wirang, Tru. Mergo wirang kuwi ora bakal iso ilang. Nek konangan perkarane utawa kelingan perkarane wirang kuwi cukul meneh. Mula nek wantri manut aku lu wong mati mangane wirang. Oh ya kok. Iya. Kowe bali wirang ora iso nggawa para Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada. Isin ta kowe? Isin. Kowe kok mbok wis let pirang taun kene ana tangga teparo. Alah Petro biyen tau dikongkon bapakne ra iso ngrampungi gawe. Kowe lara atimu. Isin. Mula nek manut aku lu wong mati. Nek mati aja sumelang, mati ki dipirang 3 perkara kok. Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nista. Mati utama iki matine wong labuh bebener. Wis mati utama, pokoke nglabuhi bebener. Kuwi mati utama, kuwi cinadang swarga kethuke widodari. Oh iya kok. Mati madya ki disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka gumantung perbuatane ning alam donya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora entuk papan, ora entuk ditampa Gusti sok maning ngramyang manggon ning ngebuk, manggon ning kayu, watu, pendak malam jemah kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Oh iya.
cara aku bangane mulih terus kae terus. Iya Gong. Nek terus ki pokoke aku matine mati. Nesta. Utama Dik. Kleru kata-kataku. Ya. Mati utama rasa kuwatir. Ngono ya, Le. Kok ngapa? Kowe maju wani ra, Gong? Wah, aku cecok ora. Nah, aku trima ora mati apa-apa. Ora mati-mati, ora mati utama, ora mati nesta. Terus pengenmu hidup. Nek kowe kepengin lakoni mati utama ya lakonono. Nek cara aku wong sing dikongkon kowe aku ning pengikut. Wis. Ki Gong, dompetku iki kekno bojoku. Terus aku pamit no sisan nek ora bari 3 dina kok nyelameti tekan 1000 berarti aku mati. Wis ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong tak niati nglabuhi bapak kok. Sip ngono ku sing tak karepake. Kok nek pomo kowe mati ora remuk, isih ana kuwandane kukupen kuwandaku ya, Gong. Dirukti sak tataning panembah. Kan ya buntel sarung ya. Wis. Mori kok ya. Heeh. Nek kowe remuk, wis rasah digoleki, pokoke aku dianggep mati ngono wae. Ya. Karo pesen kendaraanku L300 kae. Dol. Kae mesine trontrong ta, Tru? Heeh. Popahyu. Wis pokoke disak dol-dol engko dienggo ngragat anakku sekolah. Oh iya, soalnya iki arep semes-semesan. Apa to? Kuwi lho, akhir pelajaran lho. Semesteran. Semes-semesan. Oh, semesteran. Wes karo titip bojoku ya. Oke. Dijapi ra? Rasah. Konjung niate dijapi ora. Aku ya rada share. Iki senengane sapa-sapa kon yo. Arep ngalup sak penake dhewe. Karo golekno gaman, Gong. Oke. Yo. Kok graji iki piye? Apa? Bendo. Oh ya. Polinggis. Oke. Ya. Maju ana, Tru. Tak dongak-dongake wis lepas opanane jembara kubure. Dengkulmu mlocot ora. Wong karo aku mati kok. Wah, musuh nenggala ya sida modar tenan kowe. Ayo, amo Suramarta, Jawamrata imbang yen padha-padha. Iki bendoku sinuwun mandura ajangi jembar lesane atiku. Wah, Petruk nyoto pancen kendel tenan. Petruk pancen kendel tenan. Wani napai kridane nata mantura Prabu Baladewa. Monggo aku nggawa Kyai Nenggala. Iki pusaka negara Mantura. Ora sanggah ngomong. Mak bengok ora. Petruk teng mriki wis wago tekaning mati. Wah, dalah wis dalah apa? Nyatane wani-wani tenan to. Iki Kyai Nenggala amake Gunung Jugruk Segara Aset. Lha lah, iki tau nggo nyolong degan ping 3 konangan. Padha ambuhe. Wah, dalah. Sayange Maranata Mantura Prabu Baladewa. Sayange Maranata Mantura Prabu Baladewa. Petruk ketaman Nenggala jeblok dadamu. Mantap. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang raka kedah wadana Yayi. Dene kula ngantos boten saged angendhakaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan Koko Prabu Mandura mentala ninggalaken Petruk kanthong bolong. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Yayi. Kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah dene kula ngantos mentala nindhangaken Petruk kanthong bolong. Krana Petruk sajaipun sampun ngina dhateng pun Baladewa. Petruk saya ngilani dhateng Nata Mandura Prabu Baladewa. Wekasan Petruk kula tamani Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Koko Prabu wonten dawuh. Mestinipun boten mekaten lampahan ingkang kedah kelampah jernyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak. Petruk menika estunipun namung keladuk gecul. Remen ulah sembranan dhateng sinten kemawon miwa dene paduka. Teka lajeng tumuli duka kados mekaten wekasan ngantos boten saged dipun selaki.
Paduka Koko Prabu Mentala ngindangaken kalian Petruk Kantong Bala. Ih, kula nyuwun pangapunten Yayi. Menawi para Pandhawa mboten dados menapa namung sakmangke suwatos sing manahipun ingkang rayi ngamarta menawi Kyai Semar ngertos lampahan menika tumuli murina sinten ingkang saged angendhakaken kamurkanipun Kyai Badranaya. Kula suwun maduka Kanjeng Koko Prabu keparenga sakmangke paring pepadhang dhateng lampahan menika. Yayi, kula wonten dawuh. Samangke ngaten kemawon. Panci kalepatan menika dumunung dhateng kersanipun Koko Prabu Mandura. Nanging kula ugi kedah tanggel jawab janyatanipun kula ingkang dipun belani dening Koko Prabu Baladewa. Kula suwun maduka Yayi Prabu keparenga amaringaken pustaka Jamus Klimasada dhateng ingkang Raka Indrawati. Mangke menawi pusaka menika sampun kula ginakaken maluyakaken negari Indrawati satemah waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wangsul kados wingi-wingi. Tumuli pusaka badhe kula kunduraken lan kula ingkang badhe mbudidaya ngupadi dhateng Petruk Kantong Bala. Koko Prabu pangandika paduka menika menapa kepara saestu? Menapa kula nate dura kaliyan kadang-kadang para Pandhawa? Kula kinten kula mboten nate dura kaliyan menapa ing sampun kula aturaken. Menawi tetula mekaten Koko Prabu dinten sakmangke monggo. Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kula aturi nampi. Nanging menawi sakmangke Koko Prabu sampun kepareng paring pepadhang tumraping negari Ndrawati sarana pustaka. Tumuli kula aturi ngunduraken wonten negari Ngamarta badhe kula boyong dhateng Karang Kadempel. Lan Koko Prabu ingkang sagah ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk? Inggih kula sagah Yayi matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nangaten tumuli kaparingna Koko Prabu kapunten lenggah wong negari Ngamarta lan rumiyin. Wis to. Kok aku tok kon lenggah ning negara Ngamarta ki njur nalare piye mongko aku kuwi nderekke Siadi Prabu ning negara Ngamarta. Sampun ngantos sakmangke Kyai Prabu Darma Kusuma menika mboten pitados kaliyan ingkang Raka Indrawati. Koko Prabu kula anggep dados tanggelan sekedhik kemawon. Mangke menawi sampun padhang lampahan negari Indrawati, tumuli kula wangsul ngunduraken pusaka nganti Koko Prabu kundur dhateng negari Mandura. Ngono. Inggih. Ya. Yen panjenengan mengono pun Kakang mung kari manut. Yayi tumaturi kula maring-maringaken Koko Prabu sumangga kula aturi nampi Koko Prabu Setyaki wonten timbalan. Kok ora kaya adat sabene to Dimas. Monggo adat nupi ing wis lakon pendak-pendak pun Kakang prapta ning negara Ngamarta mesti entuk panembrama saka kadang-kadangku para Pandhawa. Yayi Prabu Darmaji Werkudara Janaka mesti padha munjuk atur kanthi memalatse. Nanging kok kaya ora sagedagan iki lah kok padha pating cilinguk. Pamantenging paningal kaya ora tajem. Iki eneng apa? Yayaji wonten menapa? Werkudara eneng apa? Arjuna marang matur marang Kakang eneng apa Dimas? Koko Prabu Baladewa wonten menapa? Oh sing kudune takon kuwi pun Kakang. Lho. Nalaripun. Lho. Lagi wayahe Prabu Ndrawati ki mboyong pustaka Jamus Klimasada dikanthi marang Raja Ndrawati. Aturmu marang pun Kakang yen negara Ndrawati ke taman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen tinimbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Nganti pun Kakang geger karo Petruk tak tamani nenggala kontal kaprapal kendang kaprasoda. Kyai Prabu mboyong pustaka Jamus Klimasada yen wis paripurna bakal ngupaya Petruk. Lah kok iki urung ana tulung ngedheping paningal wis bali meneh nang negara Ngamarta iki sirmu piye? Ngaten to? Iya. Setyaki wonten dawuh. Wis kecangdak Dimas. Tegesipun kados pundi? Iki eneng Surya kembar. Dawuh paduka kados pundi? Yen Siadi urung tanggap, mara pirsanana lelakon ingkang bakal kelakon. Sembarang paduka. Yayaji kula nuwun sewu. Paripaksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Yayaji, Werkudara aku njaluk ngapura yen to pun Kakang ora paring pangandikan kelawan sira Dimas Jodipati. Arjuna kula wonten paring dawuh. Mung Siadi ingkang bisa ngresiki marang asmaning Nata Ndrawati Yayi Marata sawangan kanthi netra batin utawa permana jati. Merga ya mung Siadi ingkang kawasa mresani kelawan pun Kakang. Maragake sawangan
sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada ki pun Kakang apa dudu? Sabab Kresna karo Janaka kuwi loro ring tunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Embane kaya geni lan urupe kaya kembang lan sarine. Sawangan Janaka pun Kakang apa dudu sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada? Koko Prabu ketiwasan kok. Ati tumunuli anyidra pustaka Jamus yang jimat kelima Sada. Koko Prabu lelampahan mekaten menika kados pundi? Werkudara. Nggih. Kula ora dudu caping Kresna nanging ngature adimu Arjuna. Koko Prabu Baladewa. Nggih. Sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayipun panengah pun Arjuna ingkang ngendikaken bilih. Ingkang beta pustaka Jamus Lima Sada menika sanes ingkang rayi Ndarawati. Goseta, kok udu kowe iki piye? Monggo blegere mau ya kowe kok kowe ngaku udu kowe. Menika Jarnaka ingkang matur nyatanipun sanes kula Werkudara piye? Percaya apa ora Dimas? Kresna Kakangku. Werkudara inggone wong utuh apa anane? Apa sing tak sawang nganggo mripatku ya ku sing tak percaya. Ilange pustaka Jamus Lima Sada sing gawa Kresna Kakangku. Mula nadyan kowe kanthi aling-aling Janaka ning nyatane sing gawa pustaka Jamus Lima Sada wujude Kresna Kakangku. Baline pusaka ya saka kowe, ora iso nggawa bali pusaka. Wasuti aku ngaku kadang tuwa karo kowe. Ning Baladewa arep nurat karo Werkudara. Apa sing tak sawang kuwi sing tak percaya? Aku tekan kene sing nganti Prabu Kresna. Yen kowe ora iso madhange kanan negara Ngamarta, isen aku. Isen ora mangan nangkane gabul pulute. Ora suka aku ngaku dulur nom karo kowe Kresna. Wis kaya ngene iki kahanane Arjuna, Koko Prabu nyuwun pangapunten. Wis ora perlu njaluk ngapura. Lelakon ki adile ming dilakoni kasinggihan mekaten. Mbok menawa iki dadi lelakoning nata Ndarawati. Ya mung aku njaluk Janaka ewang-ewang ana pun Kakang kasinggihan ngestaken dawuh ayo tak kanthi tindak dhateng pundi. Eneng karang kadempel. Nyuwun iga waranging Kyai Semar kena ngapa apa negara Ngamarta kok dadi kaya ngene lelakone. Nah itu mekaten monggo kula dherekaken sejaki wonten